Kusro dino iki kudu kok pasrahake marang Antasena. Mula kudu kok pikir kowe dadi kakek Wirata ngantek jeleh karepmu. Nek kowe iki pancen dudu kakek Wirata, pokoke kowe orang ganggu Siwa Kresna, orang ganggu Pandhawa, lha wis to. Ning ngajang kowe kakek Wirata sing saknyatane, apa kowe kakek Wirata gadungan? Nek ngengganggu gawe kelawan Pandhawa Sagutra segar parepen. Nek ketemu liyane Antasena ngene sik kena kok pitung ya. Aku nek kadung nesu niku ora kena kok pitung tak kandhani. Pirang-pirang beneran rezeki uang tak aku. Wis, kudu kok pikir. Adem-adem iki kok jarat ipenono. Saiki tak wene wektu saka sawetara. Limbangen satu timbangan. Siwa Kresna sing kok kaya Kundara kuwi kok luare ya kena, ora ya kena. Kowe ngaku nek kowe dipake Wirata tenan ya kena, gadungan ya kena. Arek loro iki kudu kok pilih. Nek kowe ngulungake Siwa Kresna sak welehmu limo mimba kakek Wirata. Nanging nek orang mau ngake Siwa Kresna, jar parpen. Apa sih bakal kau tompo? Mula dina iki, tak wenehi wektu nganggo tak itungi. Siji, loro telu. Siji kuwi kowe ngrungokke ucapku, loro kok pikir-pikir, telu menehi keputusan. Nek kaping telu kira kok jawab, aku kudu kumandang kali. Wis, ngiti. Siji loro telu ora menehi jawaban tanggap cepet. Sing bener luput ke sing luput boten wedi sinten mawon dasar piyayi sepuh napase wis teka nyisep-nyisep mak priyet-priyet nyisep-nyisep nengisrung kusut tuan dak kunci meka itu wendok emak kuat Tuhan tak sikile bergerak ni kaya pas gendanyu Tuhan Sengkuni Ulo sinuun
iki mengkonek orang yang gak tak senak ke kekasan kriyaan dati kusita. Wis, lengin soko kaduan. Tunggu mawar-mawaran Makhluk konco tetep kaya butuh-butuh Sangin bawa muat sang sena putra Onto sena Kaya apa katik kayamu dino samengku Ojo kirang kumuyu tak petak mampu Soko langkai peperangan ini Kuenya ku otot kamat balung besi, ngaku anak Eben dosin sanya tersudip yang kukuh. Kuling no ngabemi jayeng balukun, yang mengendalki atas yang kulitmu. Kuting kulitmu atas yang balungmu baik ke koyo ngoko, tetap mampu tindang soko belanggain peperangan. Kue tiba ning telenging segoro, daka mati di mongso gurun banyu. Koning telenging alas bakal dadi mangsane satu galak. Loh, iki Setyaki bakal biloh marang si Antasena. Yen kowe rak mundur dina iki, mos ora tak gelakno patine Antasena dina iki. Tadi pecah-pecah toyet mane Kating kambuh dariuh kunalong somang utuh diri Foto pandu milo sang utuh Seket Dewa Batara Raden, Raden Mas Antasena Mengapa dini Raden Mas Arya Setyaki Penjenengan boten mamang tinatapaken deteng wodo Anggen poduka bading lebat Gusti Ayu Prabu Batara Kresna Saking menggune menikah Oh sinuwun, sinuwun wiraja Mengapa sababmu sababipun poduka ngantos tegal sedanipun Gusti Ayu Prabu Batara Kresna Mongko poduka sinun wirata menika sesembahanipun Narendra Sakno Swantara inggih kepundhenipun Gusti Yayi Prabu Batara Kresna. Kepundhenipun Saduragung Pandhawa nanging tegel setanipun Gusti Kresna. Ngantos tegel kintangipun ing wayah telenging samudra menapa dene Raden Mas Arya Setyaki. Oh.
kang jagat manopati prenyuh kagagasen bias tambuh-tambuh sutaning yo sangkono patih kudu muat gawating lelampan kintangipun satring telenging samudra dina ontos lima milah Raden Haryo Setiaji pepet mampeting kuping kemening waning sangkono patih kudu ingkang sampun kebunungan Haji Borosewu Mah Triwi Kromo Tadjo Talowo saking anak ini Bapak kau lajar Manggu hingung suhamin tolawan Mas Wobatuy Yen kowe pinaku sawijining ratu sesembahane para raja ratu sak Nuswantara. Kegununganing para ratu sing mahambek utama apa sebabe kowe tegel midono wong sing durung mesti dosane. Gusti Ayu Prabu Bathara Kesenganti kok Kundala lumpute apa? Aku durung terang, aku durung cetha, durung gambar. Senajan kowe sesepuhing para ratu sak Nuswantara. Kowe gelem midono sawening manungsa kang durung mesti dosane aku sing ora lilo. Kowe nganti tegelkin nalika wayahmu ing telenging samudra apa dinate Mas Antasena. Oh, Mas Wobatuy. Senajan kowe ratu sesepuh nanging wis menceng kebatmu. Yo pirang kowe yo kokop tehku. Antasena apa dene Setyaki wis kendhang saka ing paprangan. Kowe ndur Triwikrama Warna buta sagunanakan gedhimu. Aja meneh sagunung rong ngebaki jagat Mas Wobatuy ora bakal iku. Udawa, Udawa. Senajan kowe wis Triwikrama wujud buta sing semono gedhene, aja bilang gumuyu. Tak mampu sekok langkai peperangan tak bilang lepati ni setiap kau bertingun tingun.
sengkuni nuwun wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Udawa senajan priwikama ora beda kaya pakar dining Prabu Kresna sing dikarepake bakal ngrangsang ingsun supaya masrahake marang dheweke Prabu Kresna sing wis tak kundur iku usono go tak petak kendang saka nadaning peperangan. Nuwun mekaten andhatosaken suka binyai manah. Wiwit dina iki ateges wis ora ana kebujuran kewadi kang pinanggut ana negara Medina. Mulai kang saka iku sengkuni inggih nuwun kados niki. Saya rapetno parisane para prajurit ing negara Medina aja nganti ana kepalang sarta ing diwiwiti ana ning pesanggrahan ngeranti tekane Werkudara Janaka nggoning mboyong kadangi yaiku Sipunta diwulan adini sakemaran namung badhe ngestakaken dawuh sinuwun awit kang saka iki sengkuni ayo dina samangku pindah derek no ingsun munggah mawon sedhih menapa dawuh marang Umma kutam
Rahno Marata. Mas Ontosin Nonggir, paman Setiaki paman, WC Hure paman, tinggi Raden penjenengan tersih kesan. Iki ke ono papan ngendi paman, paman. Sinam bering gelap, tetak ye kakek Wirodo, satemah aku kindang iki tibono ngendi paman, paman. Ratin, petak ipun ingkeni yang kados lebek sesandaran ingkeng lajengin dangakun kulo ingkeng paman Ratin, Ratin. Paman, paman. Poyopo kawatin lelakon yang kakek kuwiroto setegel setane Siwa Kresna. Mongko Siwa Kresna ki juru kemudine para Pandhawa ya pujangkaning para pepundhen kowe ngamarta paman, paman. Upama para Pandhawa ki sawijining tumpakan Siwa Kresna kuwi kang kajibah minangka dadi kusire. Yang tumpakan sing tanpa kusir ora para bakal kecemplung ning jurang kacintrakan to paman, paman. Aku ora bakal tegel deleng melelakone para Pandhawa. Apa yang setan Siwa Kresna para pepundhen kependhawa ketiplak para Kurawa. Apa sebab musababe dening kakek Wirata ngelemuh marang satru. Ngayomi Hangkara Murka paman, paman. Aduh Raden kados pundi. Menawi pedhao pisan boten kados menapa gandeng gunung wonten telenging wana kados pundi. Paman. Tibaning Antasena lan Paman Setyaki ing telenge alas, aku temah pepes bayu andhaku. Antasena, Antasena. Kok sepele temen dumadi murid ning donya iki Antasena, kowe tinitah urip dadi menungso kok mung nandhang lakon kaya mengkene. Aku sawijining prajurit mati ning grangkange peperangan. Aku ora bakal tido-tido. Jerian mati lah bodo bener. Bakal sinadong suwarga mulya. Yen jaya ing madaning peperangan, sayekti bakal dadi tepo palupining. Para prajurit sinudarsana, para prajurit singgeri. Nanging paling menandang kasang saya senang saya kaya mengkini paman. Kuning dihatin. Diwo. Timbangannya aku nemu lelakon kaya mungkin lebih becik banjuten wae Diwo. Aku banjuten wae Diwo. Timbangan Setyaki nemu lelakon sing lebih kawat lebih becik dibanjut wae. Kukulun. Kulaturin banjur dateng titah poduko Setyaki dikulun. Diwo. Panjuten nyawaku wae Diwo, panjuten nyawaku wae. Diwo rungokno sambatku Diwo. Katimbang Antasena urip nandhang kasang saya kaya mungkin luwih becik aku mati wae Diwo, aku panjuten Diwo. Diwo kula nyuwun dipun panjut kinawon kukulun. Diwo aku inggal panjuten Diwo. Diwo beku porang rungok ni sambatku, Diwo. Rungok no sesambatku, Diwo, aku panjutan baik, Diwo. Minta kasih kenjening kuno tono. Kening rono kaya leno. Kau ikat di kuningnya, ya jaket dia tak sorok.
Nak was pada akhir kurang menopun jenang nekat yang mustering samudra pedening paman siaki yang kode sambat koyo gantan. Coba tak nyata aja apa sih tak dilihat ini. Kita mas pelangin samudro, opo dini paman setiaki, opo nandang kacang soyong pelangin alas gumi wang libu, sambati kok kaya gantang kia nengopo. Coba tak jajakane kaya opo ideping tekat penganing budayani, ganteng Kangas Ontosino, apa dini paman setiaki ku sawi jening sapi opi tataneng dumedi dan ketamun lakon singkawat pinjur kepiye dikati. Dikulun apes temen dumedes kulo besteng wonton ing madyo podo dikulun katimbang setiaki nangkang kasang soyo katus mekaten kulaturin banjit nomo kulo dikulun. Pokesno nanti nandang sang solusi yang sering telengeng kakun jalan yang penjenengan siwa kesengati sido kaya apa kasang tayaning poro pendowo. Paman inggih Raden, aku labuh ora wedi mati, aku labuh marang pendowo ora mamang tinata pake beteng ojo nanging mung semene kakek Wiroto tegel sitane siwa kesno. Kakek Wiroto tegel patiku hopo dining paman Setiaki. Oh, pukulun cabutan nyawaku, pukulun. Untuk sinopo gunani urip yang menganggang lelakon sing sepele. Dewa, kowe iki apa orang rumoknya sambatku iki, dewa. Ojo kesuwen dan cabutan nyawaku, dewa. Kowe iki kok ndublek kaya dewa orang rumoknya sesambatku. Ini pawa kau siking geni kuno tahono trimeng rono suka kau ikoti konino Romila yang meracu manik jagad prabuka pitahulun onto sino opo dinis biagi. Ulun dewa saya itu bisa moco tulis tanpa papan yang kinandut dunin kabumu. Jeneng kita mundut tinggal ulun banjut moro nengno kitamu sekusal.